Pun nggih nek sampean dhewe seneng kali Gusti Allah, sampean ya kudu seneng karo wong sing seneng kali Gusti Allah. Minimal nek awake dhewe ora iso seneng langsung teng Gusti Allah, ya minimal seneng para kiai, seneng para gus, para habaib. Ya, langkung-langkung sampean bermanjumah wage niki iso ngrutino iki ya termasuk jenengan iku termasuk wong sing disenengi Gusti Allah. Kenapa? Nah, perkara ya iman ahabballaha ahabbaman ahabballahu taala. Wis ya. Jadi cinta nek jenengan sedaya cinta teng Gusti Allah, tandane apa? Sampean ya seneng kalih wong sing disenengi kalih Gusti Allah. Rupane ulama was sholihin. Wis terusane. Wa man lan sapa wonge ahabba demen sapa man ing wong ahabbahu wa taala ahabbahu demen ing man Allah taala sapa Allah taala ahabba mongko demen sapa man ma ing barang ahabba kang demen sapa man fillahi taala ing dalem Allah taala. Artinya apa? Min a'mali sholihati bayane saking pira-pira amal kang bagus. Kok mbulet to Mas iki? Man ahabba wa ta'ala ahabba man ahabba fillahi ta'ala. Ngene mawon. Nek sampean dhewe ngaku seneng teng Gusti Allah, jadi sampean kudu muhibbin kalih para kiai, seneng kalih para habaib, seneng kalih para ulama. Nek sampean seneng kalih para ulama, seneng kalih para habaib, sampean ya kudu seneng sing dilakoni para ulama. Artinya ngeten. Ya, misalnya kalau enek jenengan muhibbine Habib sopo, sampean delok Habib niku rutinitasnya kelakuannya apa, sampean ya kudu nero, ngono lho, karepe ngono. Misalnya sampean seneng Mbah Yai sopo, sampean delok rutinitasnya apa, rutinitasnya Mbah Yai no sawah, ibu senengi, oh ya wes neno, Mbah Yai berarti kudu no sawah, orang ngono gak, artinya amal, ya wis no sawah ya padha wae ya amal. Minal a'mali sholihat artinya jenengan nglakoni penggawean sing apik ya. Ngoten nggih. Dadi sampean public figure ya. Sampean nek apa jenenge golek public figure apa golek wong sing sampean gawe contoh kuwi sing tenanan ya sak lakune ya sak pengucape. Ora kur pinter jengker tok tapi lakune elek. Apa ya enek Mas? Oh enek. Pinter jengker tapi kelakuane ya ora tepat. Semono uga yang ngono. Kadang wong jere lakune apik tapi jere jengkerane ora, jengkerane welek ya akeh. Oh, iya toh. Oh, jere mulang ngaji tapi jengkerane oh misale iki ya masuk maneh ngono. Nah, kan ya ngoten niku Mang. Dadi sing diarani wong seneng wong sing disenengi Gusti Allah, yaiku sampean kudu nglakoni apa sing lakoni kali wong sing disenengi Gusti Allah. Artinya apa? Min amali sholihat. Sampeyan nglakoni kesenengan. Sing dilakoni apa? Nglampahi salat, nglampahi siam, poso, zakat, haji dan lain sebagainya. Nah, niku termasuk tondo-tondone sampeyan seneng teng Gusti Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Ya Fattahu ya Alim. Ya Fattahu ya Alim. Ya Fattahu ya Alim. Allahumma aftah alaina futuhal arifin hikmatika wansur alaina rahmataka wa dzakirna ma nasitu ya dzal jalali wal ikram innaka ala kulli syai'in qadir. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa ali baitihi wa dzurriyyatihi wa barik wa sallim bi jahi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam sallallahu alaihi wasallam. Dan setelah guru kita yang sebagai itu yang minal muslimin muslimat mu'minin wal minasyai'ul lahumul fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin
إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب اغفر لي ولوالدي آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. Alhamdulillah. Dalu punika kita sedaya dipun takdir malih saged nglampahi rutinitas aktivitas kita kanthi keadaan sehat wal afiah, dipun paringi seger kewarasan tetap iman Islam sehingga kita sedaya saged makempal saperlu nderekaken kewajiban kita kanthi keadaan sehat wal afiah. Monggo nikmat ingkang sampun kita raosaken kita syukuri kanthi wasan alhamdulillah alhamdulillahirabbil alamin. Kaping kalih Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Mugi kanthi wasan sholawat kita sedaya dipun akeni umatipun lan berhak nabi syafaatipun syafaat wonten alam dunya langkung-langkung syafaatul uzmah benjang wonten ing dinten kiamat. Amin amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Langsung kemawon kula terusaken. Wal maqalatu sadisatu wa arbaun utawi pengucap kang kaping 46. An Sufyan bin Uyainah radhiyallahu anhu. Dan ceritake saking Imam Sufyan bin Uyainah radhiyallahu anhu. Kala iku ngendika sapa Sufyan, man iku sapa wonge ahabba demen sapa man Allah ing Allah. Ahabba mongko demen sapa man ing wong ahabbahu wa ta'ala. Ahabbahu kang demen ing man Allah Ta'ala sapa Allah Ta'ala. Minal ulama'i bayane saking wong-wong alim wassolihin lan wong-wong soleh. Dawuhipun Sufyan bin Uyainah niku dipun riwayataken sapa wonge ngaku seneng teng Gusti Allah, maka orang itu akan senang dengan orang yang cinta kepada Allah. Kombo ulet itu Mas. Man ahabba wahu ahabba man ahabba wa ta'ala. Ya. Jadi wong niku nek jere kok ngaku cinta teng Gusti Allah, dia ya bakale seneng karo wong sing seneng kalih Gusti Allah. Sapa wong sing seneng kali Gusti Allah yaiku minal ulama, sing nomor kalih was sholihin. Nah, ulama iki apa to? Ulama niku wong sing nuduhno tentang keilmuan, nuduhno tentang ilmu-ilmu dan lain sebagainya. Nah, wong soleh niku wong sing apik-apik, wong sing nglakoni perintah Gusti Allah, wong sing nglakoni nggih punika perintah-perintah Kanjeng Nabi niku dianggap wong soleh. Ning nyuwun sewu ulama saiki mbek wong biyen niku beda. Ya. Makake jaman biyen ya dewingi kula angsal laporan jere enten polemik lah, ya gak polemik sih. Cerita-cerita ditakoki kula tentang masalah kurban gitu. Ya. Kurban nang masjid nang musala niku janjane jere haram gak oleh. Gak oleh. Kudu dibelah dhewe. Ayo tak jawab. Ulama biyen, wong sepuh-sepuh biyen niku nek kurban ya didelekno masjid, didelekno musala kebanyakan. Gitu. Saking adile wong biyen, saking adile ulama biyen. Lah nek kados ngeten iki diucapno masyarakat akhirnya jadi polemik. Ya nek kurban nang masjid ora oleh. Nek kurban nang musala ora oleh, tapi nek digawa nang omahe kiyaine oleh. Lha kuwi ya acara aneh iki. Nggih. Ya. Jadi wong kurban niku jan-jane dibelah dimanapun oleh, dibelah dhewe ya oleh, dibelah nang masjid ya ora apa-apa. Ning kenging napa to ulama biyen kok dikekno kiai, dikekno ulama, masih otot dagingnya sak pringkil-pringkil. Lah kuwi lho iso dirasakno. Tapi nek wis dibelah nang ngeke dhewe, nang omahe dhewe, ya sing dikeki ya kur sing senengi, sing kancane bestine dalu dijak ngopi ya sing kuwi tok sing dikeki. Nah, jadi kula ditangleti kali tiyang lha ya mosok ya piye to Mas?
kok enek pengajian kok apa jenenge ngono kuwi piye ya tak jawab ngoten dadi lah ya ulama biyen niku wis adile ora kaprah mbah-mbah biyen niku gak tahu ya ta ulama-ulama singin niku ya korban ya wis ora apa nang masjid kok korban nang masjid jadi korban nang masjid nang musala gak oleh ya nek nang masjid nang musala gak oleh tapi nek nang pondoke oleh iki kaya permainan tok ngono kuwi bolak-balik ya ta nah wis go nang pondokku wae ra apa-apa nek mbok nang masjid nang musala ora oleh kleru neh kuwi ya saking ulama biyen niku bijak ya toh ulama-ulama singin niku saking bijake ya kados ngoten niku Mas yo daging sak pringkil dah sepenting rata tapi nek dibelah dhewe ya kuwi ya sing senengi tok nah dadi ora usah bingung sampean enek polemik enek pertanyaan model ngeten iki mosok tenan to gak oleh dibelah nang masjid nah ya dibelah nang masjid ya oleh dibelah nang omah ya oleh ora apa-apa wong jenenge kurban niku sakarepe pun nggih jadi enten ulama anyaran gitu deh ya ulama akhir zaman kan ya ora kok tambah nentremno masyarakat ora kok tambah nentremno umat tapi tambah bingungno bahaya lho kuwi nggih akhir-akhir niki ulama-ulama akhir zaman iki kados ngoten niku wis pun nggih nek sampean jerit seneng kali Gusti Allah sampean ya kudu seneng karo wong sing seneng kali Gusti Allah minimal nek awake dhewe ora iso seneng langsung teng Gusti Allah ya minimal seneng para kiai seneng para gus para habaib ya langkung-langkung sampean bermanjumah wage niki iso ngrutino iki ya termasuk jenengan iku termasuk wong sing disenengi Gusti Allah kenapa perkara ya iman ahabballaha ahabbaman ahabballah taala wis ya jadi cinta nek jenengan sedaya cinta teng Gusti Allah tandane apa sampean ya seneng kalih wong sing disenengi kalih Gusti Allah rupane ulama was sholihin wis terusane wa man lan sapa wonge ahabba demen sapa man ing wong ahabbahu wa taala ahabbahu demen ing man Allah taala sapa Allah taala ahabba mongko demen sapa man ma ing barang ahabba kang demen sapa man fillahi taala ing dalem Allah taala artinya apa min a'mali sholihati bayane saking pira-pira amal kang bagus kok mbulet to Mas iki man ahabba wa taala ahabba man ahabba fillahi taala ngene mawon nek sampean dhewe ngaku seneng teng Gusti Allah jadi sampean kudu muhibbin kalih para kiai seneng kalih para habaib seneng kalih para ulama nek sampean seneng kalih para ulama seneng kalih para habaib sampean ya kudu seneng sing dilakoni para ulama artinya ngeten ya misalnya kalau enek jenengan muhibbine Habib sapa sampean delok Habib niku rutinitasnya kelakuannya apa sampean ya kudu nero ngono lho karepe ngono misalnya sampean seneng Mbah Yai sapa sampean delok rutinitasnya apa rutinitasnya Mbah Yai no sawah ae kok senengi oh ya wis neno Mbah Yai berarti kudu no sawah ae ora kok ngono gak artine amal ya kuwi no sawah ya padha wae ya amal minal a'malis sholihat artine jenengan nglakoni penggawean sing apik ya ngoten nggih dadi sampean public figure ya sampean nek apa jenenge golek public figure nggak apa golek wong sing sampean gawe contoh kuwi sing tenanan ya sak lakune ya sak pengucape ora kur pinter jengker tok tapi lakune elek apa ya enek Mas enek pinter jengker tapi kelakuane ya ora tepat semono uga yang ngono kadang wong jere lakune apik lakune apik tapi jere jengkerane welek ya akeh oh iya toh oh jadi mulang ngaji tapi jengkerane kok misale iki ya masuk maneh ngono nah, kan ya ngoten niku Mang dadi sing diarani wong seneng wong sing disenengi Gusti Allah yaiku sampean kudu nglakoni apa sing dilakoni kali wong sing disenengi Gusti Allah artinya apa min amali sholihat sampean nglakoni kesenengan sing dilakoni apa nglampahi salat nglampahi siam poso
zakat, haji dan lain sebagainya. Nah, niku termasuk tondo-tondone sampean seneng teng Gusti Allah. Nah, tanda-tanda timbul tanda-tanda kemesraan mbek wong wedok piye yo? Cinta mbek wong wedok apa yo? Urung lakoni yo Mas aku, masa urung yo. Urung mulai tumbuh benih-benih cinta urung enek ya. Modelnya ger didono cah wedok kok ora patek gelem iki yo. Piye to yo? Kok ora nek bahas blas to. Mas aku kok koyo sengkring mbek cah kae ora kok ora enek sing ngonone blas to piye? Kok tak rungo ngantek saiki kok urung enek tanda-tanda benih-benih ngono kok urung enek to yo iki. Oh jenengan. Gue sing mbok info mama ta tambah kok alah bahaya tambah niku. Pun nggih, ayo nglakoni kesenengane sing dilakoni wong sing disenengi kali Gusti Allah. Ya terserah lah, sampean public figure sampean sapa para habaib nggih monggo. Habaib apa tingkah lakune napa sing sae jenengan tiru. Para kiai apa lampane jenengan tiru. Wong-wong sing apik-apik jenengan tiru. Wis niku salah satu tanda-tandane kula jenengan sedaya seneng teng Gusti Allah. Lah nek tanda-tanda iki yo gak enek nok nggih. Sampean berarti sampean bukan termasuk orang-orang sing dicintai kali Gusti Allah. Makanya dikoreksi nggih. Sing terakhir. Wa man lan sapa wong ahabba ku demen sapa man ma ing barang. Barang siapa yang cinta dengan amal sing disenengi kali wong sing disenengi Gusti Allah. Wa man lan sapa wonge ahabba demen sapa man ma ing barang. Ahabba kang demen fillahi, ahabba kang demen sapa man fillahi taala ing dalam Allah taala. Ahabba mongko demen sapa man Allah ya'rifahu ing yen to ora weruh ing man annasa sapa manungsa. Artine napa? Bal balik yastaghilu ketungkul sapa man al a'mala ing amal fil khalwati ing dalem tingkah persepen. Oh ngeten. Nek sampean wis kadung seneng mbek wong sing disenengi Gusti Allah, sampean kudu nglakoni apa sing disenengi kalih wong sing disenengi Gusti Allah. Sing nomor 3 napa? Sampean ketika melakukan pekerjaan niku wau jangan mengharapkan ya, jangan mengharapkan sampean diwasi kalih wong. Artine nglakoni penggawean niku kedah ikhlas, kedah dengan tidak terpaksa mungkin makanya bolak-balik tak sampeno sing diarani mergawe sing barokah ya niku sampean nglakoni penggawean niku seneng iki barokah ya toh mbok bantah nek Mas lah LC yo piye Mas iki barokah to ora kuwi yo seneng kok wonge ya ora kok asine ngono kuwi yo ana dalam hatine yo ora seneng deh ora seneng dalam hatine kuwi yo mek bumbu-bumbu wong-wong ngene iki tok ya toh. Jadi tanda-tandane jenengan lampai pekerjaan sing barokah diridhoni Gusti Allah sampean niku nglakoni ora ngersula. Nglakoni seneng. Masiyata no sawah contone. Sampean nek seneng yo barokah. Masiyata no pasar ya toh. Petuk wong. Kula kadang yo ngger petuk wong bar ngaji kok kula iki masa Pak Ustaz iki. Iya nek kelambinan ngene ya dadi kuli kula ngoten. Nek konaan ya dadi ustad kula ngoten. Jadi ora usah minder dengan penggaweane apa sing dilakoni, gak usah minder. Sebelum jirene Israel apa ya jemput memang ya. Jere storine Mas Umam kan ngono. Jan-jane iki piye kuwi konane kuwi ya. Nah. Kaya Mas Trio dadi ninja ya wis ora masalah rasa isin. Ya. Ora apa-apa dilakoni. Nah, pun nggih niku termasuk mahabbah seneng teng Gusti Allah. Tanda-tandanya seperti itu. Bismillahirrahmanirrahim. Wa naqalan nukil al Asqalani sapa Imam Asqalani. Anna mahabbatallahi ing setuhune demen ing Allah. Kismane iku rong dumduman. Bahwa sesungguhnya sing diarani cinta teng Gusti Allah niku dibagi menjadi 2. Sing pertama napa fardun yaiku siji fardu. Wajib. Artinya sampean cinta teng Gusti Allah niku hukume wajib. Wa ya utawi mahabbatul fardun albaisatu iku mahabbah kang nangekake alal imtisalil awamirihi ing atase manut pira-pira perintahe Allah wajtinabi lan ngedoi annawahihi pira-pira larangane Allah. Wa ridho lan ridho biko darihi kelawan qadare
Allah. Niku sing diarani mahabbah teng Gusti Allah. Sampean dianggap cinta teng Gusti Allah niku salah satune siji. Ya sampean gelem nglakoni perintah Gusti Allah, ngedoi larangane Gusti Allah, ridho dengan takdir Gusti Allah, niku wis dianggap mahabbah. Sampean wis dianggap seneng. Oh, gitu. Jadi nglampani poso, ngaji dan lain sebagainya. Sampean ridho. Cah aku kok ditakdir dadi kurir ninja iki piye? Rasa mbok sesali yo. Rasa mbok sesali janjane aku dadi guru semaga kayak yo matoh ngene iki. Kok ndelalah kok dadi kurir rasa mbok sesali. Kuwi wis minangka takdire Gusti Allah. Nek sampean tambah dadi guru tambah mlete nek ra kaprah misale. Cara contone misale sampean kok dadi pegawai ya toh. Jongkatane mesti melintis ya toh. Nah, tambah ora sapa masjid. Wong ngene ae nang masjid keri ae ya. Apa maneh ditakdir dadi pegawai. Tambah ora patek budak. Tuh, makanya dinikmati. Ya posisinya awake dhewe saniki kudu dinikmati. Ya, ya. Mamat ya ngono padha wae ya Mas ya. Kudu mbok nikmati. Ya, posisinya awake dhewe kudu dinikmati ya. Apapun pekerjaan kita, apapun sing awake dhewe lampahi kudu dinikmati. Niku sebagian bentuk takdir Gusti Allah. Ora usah sambat cah, aku kok ditakdir ngene cah. Aku sekolah dhuwur-dhuwur kok delalah no pasar cah. Aku sekolah dhuwur-dhuwur kok delalah kok dadi ngene cah. Wis ora usah. Ya. Sapa ngerti sampean teng penggaweane sampean ku sing dadi sing manfaat. Urung karuan sing sing sampean karep urung karuan dadi apike. Wis siji termasuk mahabbah sing wajib yaiku melaksanakan perintahe ngedoi larangane dan ridho dengan takdir. Sing nomor kalih wa nadbun lan kapindhone yaiku sunnah. Wa ya utawi mahabbah sunnah ayyuwatiba iku yen to nglanggengake sapa man alan nawafili ing atase pira-pira ibadah sunah. Wa yastaniba lan ngedohi sapa man asyubuhati ing pira-pira perkara subhat. Nah, termasuk sampean kula jenengan sedaya niki diarani nggih punika seneng teng Gusti Allah, artine sunnah yaiku melaksanakan ibadah-ibadah sunnah ngedohi perkara-perkara sing subhat. Perkara subhat niku napa ya remeng-remeng. Ya toh, al halalu bayyinun, al haramu bayyinun. Sing diarani halal ya wis halal wis jelas. Nek jenenge haram ya wis jelas. Ora cah wong saiki kadang digolek-golekno. Ya. Wis menge haram digolek-golekno. Nah, iki yo halal iki. Nah, dasare halal piye? Ya, kanggo penyembuhan obat dan lain sebagainya. Dan lain sebagainya. Ngono golek neh. Barang haram wis jelas-jelas haram, digolek-golekno. Lah iki engko tak bangun masjid to iki. Ya ora apa-apa duwike, halal apa haram-haram dah. Iki engko tak dhewe nang masjid wis beres. Jere sapa beres? Dereng ora beres. Ya, gak beres. Nggih, dadi halal niku wis jelas, haram niku ya jelas. Di antarane halal mbek haram niku jenenge subhat. Pun nggih, ngoten nggih. Makanya nek maringi maisah tenang, kudu sing halal tenan, ya. Aja sampai barang-barang subhat niku aja sampai. Barang-barang subhat piye to Mas contone? Ya wis ngono kae lah, wis roh dhewe sampean. Bismillahirrahmanirrahim. Baqala lan ngendika asidiku sapa asidik. Man sapa wonge dako ngicipi min khalisil mahabbatillah. Saking bersihe demen ing Allah. Sagola mongkon ngungkulake dzalika saholahu mongkon ngumpulake ing wong dalika ing mengkono khalis antolabid dunya iku saking luru dunya wa hasyahu. Nek teng kamus niku apa ngerusak an jami'il basyari saking sekabehane menungso. Jadi sampean niku nek wis mahabbah ya seneng teng Gusti Allah niku apa tidak menyibukkan dirinya dengan mencari kesenangan dunia. Kesenangan dunia itu semuanya palsu, semuanya palsu kabeh, goror. Nah, niku termasuk kesenangan dunia. Bismillahirrahmanirrahim. Setunggal malih. Haji yo rasa akeh-akeh, penting sate-sate istiqomah. Wal maqalatu sabiyatu wa arbaun utawi pengucap kang kaping 47. Anin Nabi sallallahu alaihi wasallam yaiku diceritakake saking Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ana ustune Kanjeng Nabi kala iku ngendika sapa Nabi. Sidqul mahabbati utawi benerake demen fi salasi khisalin iku ing dalem telu pira-pira perkara.
kadek ini kok bahas tentang cinta terus yo. Percintaan dengan Gusti Allah kita tapi ora kok percintaan dengan mbok dewa ora. Percintaan dengan awake dengan Gusti Allah. Apa to sing diarani bener-bener seneng teng apa sidqul mahabbah sing diarani bener-bener cinta niku napa? Siji ayyaktaro suwiji yen to milih sapa wong kalama habibihi ing gumenemane kekasih wong ala kalami ghairihi ngerekake gunemane wong liya. Nah iki kena ge contoh awake dhewe. Wong niku nek seneng mbek wong utawa seneng dengan apapun, dia niku selalu memilih jengkerane wong sing disenengi tinimbang jengkerane wong liya. Contone Mas Trio kok delalah WA-an mbek cewek. Mas Trio sampean iki dina iki pantese nggih klambi iki, nggih klambi ireng sarunge biru. Dina iki sampean kudu nganggo kuwi. Padahal wayahe ngaji ngeten iki misale kok ana seragame sampean kudu nganggo seragam. Seragam ora kanggo nek miturut sampean lebih ngandel, lebih memilih gunemane wong sing disenengi. Ya ta yo. Sampeyan nek seneng mbek cah wedok ya ngono. Mas, aku iki ya njaluk apa iki tukokno iki ya. Padahal dalam hatine sampean aku jane ora pengen mangan iki cah. Aku jane ora pengen mangan bakso cah. Delalah kok dikongkon tuku bakso. Lho, wis tapi sampean jan-jane wis ora seneng. Tapi sampean perkara cinta niku salah satune ya ngoten niku. Jadi tanda-tandane Mas Trio mulai cinta dengan wong wedok mendahulukan kalame habibihi ala kalami ghairihi. Wong tuane kadang ora dindel, lah bu iki serang ngandel jengkeran bu. Artinya napa niki nek diibaratkan malih teng dawuhipun Gusti Allah, kula jenengan sedaya niku kudu nggih manut teng dawuh Gusti Allah. Dawuh Gusti Allah rupane napa? Al-Qur'an. Lho, ngoten nggih. Dadi tanda-tandane wong bener-bener seneng kuwi dia mendahulukan apa ucapane gunemane wong sing disenengi tinimbang omongane Mas Umam. Alah, omongane Mas Umam rasane ndel. Kadung ceweke kadung ngomong, yo klambinem kudu dina iki ngene Mas Tri. Ya, ngono. Nek delok Mas Tri to Mas apa yo? Ya. Wes sing nomor kali. Wa yakhtar lan milih sapa man mujalasata habibihi ing jagongan kekasihan ala mujalasati ghairihi ngerekake jagongan liyane habibi. Termasuk wong sing bener-bener tanda-tandane wong sing bener-bener temenan yaiku dia lebih mementingkan duduk dengan wong sing disenengi tinimbang sakliyane. Iki bahaya lho ya. Nah, dadi lungguh nek mbek wong wedok loro, wong wedok sitok ya ta. Bener iki. Wong wedok sitok kok lungguh dhewean mbek trio. Nah, mesti sing mbok dahulukan ndi yo. Misale ngaji mbek cah wedoke njaluk, "Ayo Mas metu." Nah, contone misale, "Ayo golek napa ngono." Sampeyan di WA. Kira-kira mementingkan ndi yo kowe? Mendingan ngaji ya. Berarti sampean sing mbok senengi ya ngajine. Berarti sing ceweke kuwi berarti ora mbok senengi. Lho, dadi ngono. Tanda-tandane sampean kok seneng mbek wong, kula jenengan kok seneng mbek sesuatu lah. Yaiku kula jenengan sedaya iki seneng lelungguhan kalih wong sing kimang, wong sing disenengi tinimbang lelungguhan ngakhirake ya menduakan sakliyane kimang. Oh, jadi contone kados ngoten. Lah nek sampean bener-bener seneng ngaji, dikai pilihan ya, malam Selasa kok dijak metu kalih ceweke misale trio kok ndelalah kok milih ceweke, oh berarti sing disenengi ceweke. Nek tapi kok malam Rebo ndelalah sing dipilih ngajine, oh berarti ya seneng mbek ngajine. Wis tengerane ngoten mawon. Sing nomor 3 wa yakhtar lan milih sapa man ridho ing ridho habibihi kekasih men ala ridho ghairihi ngakhirake ridhone liyane. Wis puncak dari semuanya adalah legone ceweke yo. Nah, pokoknya cewek merido, wah iki ya makanya bener dengi kalau ngobrolan malam BKJ nih bener kabeh no kene ya nek no kok ya. Jadi puncak dari
apa jenenge godaan manusia ya bener. Ya, siji harta, nomor loro tahta, nomor telu wanita. Siji wong niku biasa iso lolos. Nek masalah harta niku wong sugih kaya apa biasa iso lolos. Dikai bondo akeh kadang iso lolos. Ya. Nomor loro kadang dikai pangkat. Dikai pangkat bisa iso lolos. Lah sing nomor telu ki bahaya yo. Nek wis kegodho wanita iki mang sampean dijak metu dijak mujalasah apa dijak lelungguhan. Ya. Nah, dijak lelungguhan kuwi mang. Ya, tunggale dibengi ya, Mat ya. Ya. Dijak lelungguhan bareng-bareng ora enek wong, ora enek sapa-sapa, pake sampean ya ora enek, duke ya wayah ora enek. Delalah kok lelungguhan mbek wong loro. Nek trio waras ya langsung mbok goleki. Ini nek waras. Ya, tapi nek bener-bener waras ya ora demek apa-apa. Kuwi nek bener-bener waras. Ngono lho nggih. Nek waras berarti saya enek kemerengenge. Tapi nek wis bener-bener waras lah kuwi wis tingkat ya. Lho kados ngoten niku, makanya cah nom-nom tenan lho nggih. Trio. Nah, setrumane kan ya saya tegangane kan saya tinggi. Artinya nopo toko kula ngaji ngeten iki. Yo iki terae kanggo cah nom-nom iki mang. Ya toh, kanggo para buaya-buaya atau apa iki? Oh, buaya to, Mas? Para kaula muda ngono lho maksude. Ya. Para kaula muda yo ngeten iki. Wis pokoke ngger sampean lolos 3 iki mang, aman. Ya. Sing bahaya iki wong wedok tenan kuwi. Ya, wong wedok iki mbahayani yo tenan yo kudu mbok tenanan kuwi. Mulai awal kudu mbok awale aman ya aman. Awale kok bahaya ya wis anggurine wis mesti jelas bahaya. Pun nggih. Fa inaman mongko setune wong ahabba kang demen sapa man syai'an ing suwiji-wiji fa wa mongko utawi man abduhu iku dadi budake syai'. Sapa wonge kok seneng kali sesuatu maka dia akan menjadi budaknya. Wong kok seneng nok sawah ae. Wong kok seneng sawah ae. Isuk awan wengi sore bengi. Wis mesti tujuane ya nok sawah ae. Wong kok seneng golek duit ae. Wong kok seneng golek nok pasar ae. Isuk awan wengi ya sing dituju pasar. Lah nek wong kok seneng mbek ceweke ae. Isuk awan wengi sing dihubungi ya kuwi terus. Jadi wong niku fa innaman ahabba syai'an fa huwa abdu. Sapa wonge sing seneng kali sesuatu maka dia akan menjadi budaknya. Yo, budak cinta lo yo. Pengokno ya. Bucin memang ya akhirnya jadi bucin kuwi mang budak cinta kuwi mang. Pun nggih dadi wong kok senengane kok no sawah, wong kok senengane no pasar ayo ngono kuwi mang akan diperbudak. Wong kok senengane ya wong wedok ayo dibudak. Ya. Yo tumbas iki yo Mas Trio. Bawatannya COD-an, apa yang ngetero COD lah, padahal orang COD sing sebenarnya yo, COD sisi gelap cara kasarane kan ngono. Wa qala lan ngendika Yahya bin Mu'ad sapa Imam Yahya bin Mu'ad. Wa misqalu utawi bobote timbangan khordalin sakwiji sawi min hubbillahi saking demen ing Allah. Ahabu iku luweh tak demeni ilayya maring ingsun min ibadi sab'ina sanah tinimbang ibadah 70 sanatan apane taune. Dawuhipun Imam Ibnu Yahya bin Mu'ad, sapa wonge sing seneng teng Gusti Allah walaupun sebiji dzarrah. Sampean ngaku cinta teng Gusti Allah, sampean seneng teng Gusti Allah walaupun bentuk cintane sampean niku apa wijine sawi. Niku luwih disenengi kali Gusti Allah tinimbang ibadah sing akeh sab'ina sanah 70 tahun. Jadi mulai saiki harus ditumbuhkan. Apa-apa wis tak niati Gusti Allah, krana Gusti Allah. Sama nyambut gawe ya tak niati wis krana Gusti Allah. Ngaji ya tak niati seneng teng Gusti Allah. Lho ngono lho nggih. Dadi mulai saiki kudu walaupun sak cilik ya kula panjenengan sedaya niki duwe wineh seneng teng Gusti Allah walaupun sekedhik apapun niku kali Gusti Allah tetap dihitung. Kali Gusti Allah niku tetap diajeni. Tetap jenengan dikai apa jenenge keistimewaan. Makanya mulai saiki kudu jenengan toto tenanan.
Makanya ilahi anta maksudi waridhoka matlubi a'tini mahabbataka. Ya Allah, muga-muga jenengan paringi mahabbah, seneng teng jenengan, a'tini mahabbataka wa ma'rifataka. Mugi-mugi saged ningali panjenengan. Saged makrifat dateng jenengan. Niku nek apa ajenge salat jenengan waca ilahi anta maksudi. Singen kula niku diwarai Mbah Mas Huri, Mbah Huri. Ilahi anta maksud waridhoka matlub. Ilahi duh pangeranku, ilahi anta maksudi, jenengan ngerti apa sing tak maksud, warido kamat lubi, namung ridhonin jenengan sing tak goleki. Terus piye? Ilahi anta maksudi warido kamat lubi aktini, mugi-mugi jenengan paring kula mahabbah seneng dateng panjenengan wa ma'rifatika. Niku jenengan waca ilahi anta maksudi warido kamat lubi aktini mahabbataka wa ma'rifataka. Niku termasuk ya salah satu donga kula jenengan sedaya ben mahabbah ditumbuhkan rasa cinta kula jenengan sedaya teng Gusti Allah. Pun nggih niku mawon ingkang saged kula aturaken. Pun niki kula nerangaken sekedhik masalah kurban nggih. Mboten masalah kurban, ceritane kurban. Ceritane kurban awal mulane. Terus teng kitab Durratun Nasihin niku diterangaken bilih awal mula terjadinya kurban niku setiap tahun ya Nabi Ibrahim niku selalu kurban sebanyak alfusyatin 1000 satin niku artinya apa? Wedhus makanya enek saiki etas ya perkorone dari bahasa satin etas ya apa? Sate waliane lho. Jadi nek sampean mbek buane kok pengin tuku sate anake sek melek ya kok ayo Bu tuku etas ngono. Nah, etas ya apa anake bingung. Etas ya apa to? Bahasa kode sate. Setiap tahun niku Nabi Ismail niku korban sate, korban wedhus sebanyak 1000. Wa salah sumiatin baqarah. Korban sapi akeh 300. Korban apa jenenge unta akeh 100. Sampai malaikat sampai menungso niku takjub. Lah iya, Nabi Ibrahim kok sapa Ibrahim nggih. Nabi Ibrahim kok setiap tahun iso kurban kaya ngono. Neh ndahne ya. Tuh, akhirnya Nabi Ibrahim ku sumbar. Ya, perkara omongan lho iki lho bahaya lho nggih. Iki lho ngono ora sepiro, ya. Apa korban unta, korban sapi, korban wedhus ini ora sepiro. Nek misale kok aku ditedir kali Gusti Allah dikai keturunan, pada saat niku Nabi Ibrahim niku mboten dereng gadah keturunan. Ya bakal tak bleh. Makanya nyuwun sewu nggih sampean kula jenengan sedaya kula paringi pirsa. Wong niku aja gampang ngarani wong nek misale kok urung duwe anak aja sekali-kali jenengan takoki. Wong orang duwe anak niku urusane batiniah. Artinya ngene, wong nek orang duwe duit iso disilekno. Wong nek pengin sate iso ditukokno. Wong nek pengin ngombe iki iso digolekno. Tapi nek wis masalah wong pengin duwe anak, sapa sing iso jamin? Lak namung wilayah Gusti Allah. Lho ngoten nggih. Jadi aja sekali-kali sampai nek menemui orang sing nyuwun sewu. Contohnya urung gadah yoga, aja mbok sekali-kali jenengan terus apaan ki anakmu kok urung metu-metu lah. Ojo sampai. Kuwi wis wilayah Gusti Allah. Bolak-balik mang tak anak logikan kaya ngono ki mang. Nek wong utang ora duwe dhuwit iso diutangno. Wong nek ora iso lesu iso digolekno mangan. Tapi nek wis masalah urung duwe keturunan kuwi wilayah Gusti Allah. Jangan sekali-kali. Tuh, pun nggih. Dadi Nabi Ibrahim niku sumber. Misalnya kok aku dikai anak kali Gusti Allah bakal tak beleh. Makanya aja sumbar-sumbar ya. Urung misalnya diangkat jadi PNS, misalnya ngone aku jadi PNS, kurban terus aku. Nah, delalah diangkat PNS, tenan dielah ali. Wong malaikat apa Nabi Ibrahim ae kelasnya Nabi ya, lali kok ngoten niku. Akhirnya kali Gusti Allah dielingno. Ketika niku Nabi Ibrahim usianya 120 tahun. Lagi duwe anak Nabi Ibrahim. Sapa? Ismail. Ya. Wis singkat ceritane ya.
Ketika niku usia Nabi Ismail niku ailama solaha ayam si mau bawa ibnu sab'asinin, usia 7 tahun. Enek sing ngarani usiane Nabi Ismail niku 13 tahun. Jadi pas ape dibeleh niku lho nggih, niku perkarane kados ngoten niku wau. Nabi Ibrahim wis kadung sumbar ya. Makanya aja sumbar nggih, kula jenengan sedaya hati-hati tenan. Masalah lambing iki hati-hati tenan. Kelasnya Nabi Ibrahim ditagih kali Gusti Allah kok. Misalnya aku kok duwe anak, yo tak beleh. Delalah kali malaikat Nabi Ibrahim niku lali kali Gusti Allah dielingno. Nabi Ibrahim wis saiki tak kei keturunan, saiki ndang dibeleh. Akhirnya tenan Nabi Ibrahim niki ketika yaumul tarwiyah. Jadi sampeyan kan enek tarwiyah be Tasu'a be Asyura, dinone tarwiyah be Arafah. Tarwiyah niku tanggal pira? 8, nek Arafah tanggal 9. Lah kenapa dinamakan jenenge tarwiyah? Karena pada saat niku Nabi Ibrahim oleh mendapatkan perintah beleh Nabi Ismail niku pada malam niku dipeni, makanya diarani tarwiyah. Tarwiyah niku artinya ngipi. Kenapa kok diarani Arafah? Nah, tarwiyah niki mang ngipine teko Gusti Allah teko setan. Lagi Nabi Ibrahim saya bingung. Akhirnya ketika tanggal 9 iku jenenge hari Arafah. Wis Arafah niku artinya wis ngerti bahwa mimpine iki sing ngongkon Gusti Allah. Lho tenan. Akhirnya nggawa tali mbek nggawa peso ya. Kuwi kalih Nabi Ibrahim mbek Ismail budal. Delalah teko nggon niku mang digodha kali setan. Setan niku nggodha bapake, ya nggodha Ismail, ya nggodha ibuke. Wis singkat ceritane ya ngoten niku lah. Pokoke intine kula critane niki mang, dadi Nabi Ibrahim niku luar biasa. Nabi Ibrahim julukane sinten nggih? Khalilullah. Nek Nabi Musa. Lah kok ora roh. Ora roh Mat ya. Nek Nabi Musa sapa? Musa kalah Wah, nek Isa Allah, nek Muhammad Habibu wah wis pokoke wah ngono wis piye ya. Nah niku singkat ceritane kados niku. Ning nyuwun sewu kula sekedhik mawon matur jenengan nek ndonga masalah anak niku jenengan nek apal goleki surat Ibrahim ayat 37. Rabbana inni askantu min dzurriyyati biwadi ghairi dzi zar'in inda baitikal muharram. Rabbana liyuqimus sholat waj'al af'idatan minan nas tahwi ilaihim warzuqhum minats tsamarati la'alakum tashkurun. Jenengan goleki ya sing dadi bapak-bapak ya. Sing wis dadi bapak kuwi ya nggone. Utawa yang kedua, misale nyuwun sewu. Kok sampean ditakoki wong ya. Enek wong kok kandha sampean kok suwi ora duwe keturunan. Niku dongane Robbi auzi'ni an ashkura nikmataka allati an'amta alayya wa ala walidayya terus piye kok lali kuwi. Biasanya kula waca niku. Wayah ngene iki kok lali ngene iki. Nah, wis pokoke niku ya surat Ibrahim ayat 37 jenengan waca. Niku ben anak-anake menjadi wong sing apik. Allahumma faqihu fiddin wa 'allamahu ta'wil. Nah, niku termasuk apa jenenge dungane Nabi Ibrahim. Rabbana wa ba'ats fihim rasulam minhum yatlu 'alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa ya'malu wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmah. Muga-muga ditakdir iso ngerti ilmu kitab-kitab Gusti Allah, ya iso ngerti hikmah. Wis niku mawon nggih. Niku jenengan waca nggih dungane nek bar salat nek iso ya diwaca surat Ibrahim ayat 37. Ya, dicatat 37 niku jenengan amalno. Insyaallah dados putra-putrine ingkang saleh. Wis ngoten mawon yang saged kula aturaken, mugi-mugi manfaat, mugi-mugi barokah, mugi-mugi dadosaken sababiah kita dipun ridhoni kalian Allah Subhanahu wa taala. Lan pengumuman ingkang nderekaken kurban ya jamaahe utawa keluargane sing nderek kurban dikandani nek iso mulai tanggal 1 sakniki ngantos tanggal 11 aja ngethoki kuku, aja ngethoki rambut, ojo ngetoki brengos. Sampai kapan? Sampai pada tanggal 11 pas meragat niku wau.
ya nek iso ngoten dikabari. Wingi sing korban pribadi sing teko songapan wingi ya pun tenggen kula kabari ngoten. Nggih, matur suwun Mas nek ngeten nggih semerep. Dados kula ya ora tak kethoki kukune. Nah, dadi wis kadung kukune kok dawa ya wis diben. Mas yo dina jemaah ndah kesunahan apa motong kuku wayah ngeten iki nek misale korban nggih. Sing ora korban ya ora apa-apa. Ya kaya-kaya kula jenengan sedaya tahallul. Terus sok ben tanggal 8 bar magrib nek pingin derek maca tasbih 10 ya. 10 tasbih niku kaya-kaya wong wukuf. Nah, mungkin nek turun nang masjid bareng-bareng ya sedelok ora enek 10 menit gak enek kur maca tasbih tok. Nah mungkin nek Kak Jin atau sapa imam musala pengen njaluk catatane ya tak kei. Ya tasbih dan lain sebagainya. Sing musala kidul pun kula di tahun singin ketoke ya wis dimulai. Jadi insyaallah tanggal 8 nek pingin wukuf nang Masjid Al Mukhlisin ya monggo bareng-bareng. Ya kaya-kaya wong wukuf ya. Kaya-kaya wong wukuf. Pun ngoten mawon. Ngapunten ingkang saged kula aturaken pangapunten ihdinas siratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.